Oke, dadi Giar Swara Jawa dina iki yaiku babagan barang kang aneh ing nagara USA lan UK. Oke, kang kapisan iki yaiku barang kang aneh ing UK. Yaiku babut ing kolah ing UK, United Kingdom utawa ing Inggris lan sapanunggalane iku kadang-kadang kadang kala ana babut kaya ing sangisor iki warnane klawu utawa warna liyane iku diselehke ana kono. Yen kanggone wong Jawa iku aneh lan wagu. Amarga kenapa coba jenenge kolah kok dadak dikei babut iku gunane kanggo apa kan rada wagu kaya ngono. Dene jenenge kolah iku mesti akeh telese, akeh kena banyune kaya mangkono, kaya wagu wae nek yen diwenehi babut mesti bakale akeh kena banyu dadi samsaya teles, dadi njamur kaya ngono. Dadine barang kang ora lumrah ananging jarine yen ing UK utamane ing omah-omah kang sadurunge taun 2000-an iku amarga pamanas panganget ing omah iku kaya ing mangsa ima utawa ing wayah-wayah kang adem iku ora bisa ketuk ing kolah hawane anget dadi yen diwenehi babut iku nulungi banget supaya samsaya anget. Nah, kang kaloro iki ana ing USA. Job setrum ing kolah. Iki yen kanggone wong Jawa wis ora mungkin banget. Amarga apa? Amarga jenenge job setrum iku mesti njalari kasetrum. Engko yen kasetrum ya mudeng dhewe. Iso marai kacilakan. Ing kene ana tandha diping iku ora oleh tandha abang ing cedhak jamban ananging ing cedhak pangilon iki dicentang oleh. Nanging yen kanggone wong Jawa iku ya ora mungkin banget amarga apa? Jenenge cedhak pawasuhan ngono kan mesti ya kena banyu. Yen kena banyu kan mesti njalari kasetrum. Dadi wis ora marai slamet babar blas. Yen ning US iku kan kadang kala dienggo hair dryer lan sapanunggalane ing kolah. Yen wong Jawa ora mungkin yen meh nganggo hair dryer ya kudu ing nggon liya, ing senthong turu, ing senthong liyane ora ing kolah. Kang kaping 3 iki ana ing UK meneh. Ing UK iku kadang kala amarga lemahe sithik dadi ana kang jenenge omah kagathuk sisih. Utawa basa Inggrise semi detached. Dadi omahe kagathuk sisih ing tengah-tengah duwe omah dhewe, duwe lawang dhewe lan kabeh dhewe-dhewe. Ananging latare ing ngarep karo tengahe iki padha. Dadi kaya sak omah ning
nanging kapegat ing tengah, kaya wagu. Yen ing Jawa yen ameh kagathuk ngene ya kudune lumrahe kan wong Jawa dipageri. Dadi yen kagathuk ing tengah, gathuk ing tengah iku kudu dipageri sisan, dipageri mubeng. Yen omah ing kutha kan lemahe ya sithik. Dadi gathuk-gathuk ananging kudu dikubengi pager. Dadi ora kagathuk ning latare dadi siji ngono, dadine kaya ora kaya omahe dhewe ngono. Dadi kaya kacampur-campur kambi omahe wong liya kan wagu. Ora mungkin yen wong Jawa kaya ngene arang-arang. Yen ing paumahan ya lumrahe ya kudu ana tembok lah, kudu ana tembok yen ing Jawa. Tembok sak ngarepe dadi ora latare ora dadi siji. Kang sak banjure yaiku ing USA, yaiku sela-sela ing Paturasan. Dadi ing USA iku ana sela-sela ing Paturasan ing ngisor, ambane semono sak wentis jarene wong US. Banjur ing lawange iku ya sela-selane ana kaya nggodakan amba. Dadi yen wong ameh nguyuh, ameh liya-liyane ngono kan katon atau ketok. Sikile ketok banget, sikile katon. Dadi ya yen wong ing nagara liya kaya ngene iki ora pati lumrah, ananging kadang kala ing mall kadang kala melu-melu kaya ing US. Dadi kadang kala diwenehi selan-selan kaya ngene. Yen wong Jawa kang mangun paturasane lumrahe ora mungkin ngene, amarga wong Jawa iku yen ing paturasan iku barang kang njalari isin. Dadi wong ameh nguyuh lan sapanunggalane iku marai isin. Dadi ora mungkin diwenehi selan-selan apa meneh ambane semene iku ora mungkin banget. Dadi kaya mangkono. Kang kapungkas yaiku nggodhog wedang ing alpo-alun. Dadi alpo-alun kan lumrahe dienggo ngenget kayata tuku sego kang rada tuku dadi ngono lho, tuku sego ana panganane kang cepet ngono. Sak kotak plastik kang kadang kala dipanaske, dinget ing jero alpo-alun. Yen tuku-tuku ning ing toko utawa ing sak liya-liyane kaya mangkono. Nah, ing US iku wong yen arep gawe teh utawa apa ngono ora nganggo ceret sok-sok. Dadi nganggone alpo-alun, gelase cangkire dilebokke ing alpo-alun. Sakdadine ya 3 menit, 5 menit kaya ngono. Yen wong Jawa iku lumrahe ora mungkin, amarga wong Jawa mesti jenenge banyu iku kudu digodhog ing kompor, kudu nganggo ceret. Yen turah ya diwenehke ing termos,
ora mungkin banyu saka keran dilebokke ing gelas, dilebokke ing alun dingenget, ora mungkin diinget ing kono. Dadi yen kanggone wong Jawa rada wagu yen ceret listrik, ceret setrum ya ana, ceret setrum. Kadang kala kan wong ora nganggo gas, ora nganggo kompor, ananging nganggo setrum. Ananging arang-arang wong Jawa nganggo alun kanggo kajaba mangsak. Yen mangsak iku oke, ngenget panganan oke, ananging ngenget nggodhog wedang iku rada wagu kaya ngono. Dadi iki mau tulodo-tulodo conto-contone apa kang aneh ing USA lan ing UK, United States of America lan ing United Kingdom. Yen kanggone wong Jawa utawa yen kanggone wong nagara liya kadang kala wagu, aneh kaya mangkono. Lah yen aranmu barang-barang iki mau aneh utawa ora? Nganti katemu maneh ing Giar Swara Jawa NNPJ kang sabanjure. Matur nuwun.